Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ke channel Kaluluzu. Kali ini kita mau loading acara hajatan, membawa 6 box subwoofer acara hajatan nih dulur. Seperti ini kah box-boxnya. Ini lownya itu box lowmid. Ini middle-nya ada 4. Yang satu line R-nya ini 12 in plus Twitter. Ada 4 box, yang ini juga 4 box. Ini ya. Dan ini powernya ada 1 2 3 4 5 6 7 power. Seperti ini tatanannya dulu. 2 sayap, 6 box subwoofer.
Kuat, Mas. Yo, Mas Pak. Miring tapi. Gile nih. Nih. Nah, iki, Pak. Ayo, Sil. Yo. Tangga bumi tangga reka. Aji ku sente kan ojo lali. Bisa kasih, nah. Yo, ngadep. Ngadep. Nah, Coba, Bang. sik. Tak gitu lagi. Tok. Oh, bisa. Sik tok, menang. Ayo, Bang. Aku juga infong lagi. Saya menang nih. Oleng iki yo. Ane iki tok jote iki kok. Maju ya. Kali maju rono. Heeh. Dadi engke sido terus kan. Ya seperti ini dulur, loading acara hajatan. Mantenan. Kru Sukonedo. Ki acara mantenan dulur. Pasang line array. Ini 15 in. Nah, ngantene iki dulur. Dulur. Ngantene iki. Nanggap brewok nih, Mas. Anggap anu, obruk-obruk. Oh, brek-brek. Tuanut, tuanut nang sindo tuanut. Piye, Nut? Tuak tembake tak nggo. Iki anu lur, pinloke jen saenenge penting nyantol. Los. Ndak rewel. Ning kenceng. Ini midelannya 12 in plus Twitter 6 box. Limitnya 2 box. Ini nyamur jembut. Gitu loh. Nah. Ini subwoofernya membawa 4 box. 4 box model direct. Ini udah saya dulur yang satunya sana. Tinggi rejingnya 6 meter. Itu lah. Ini power-powernya dulur. Apa isine ya? Kok isine? Ya, ini dulur talinya baru. Aku ning dhuwur dulur enak iki Pak iki. Baru dari toko. Code ngawi. Nyawi padha karo patisan. Kok ngisor rong lho. Iki kon iku lapo wae. Sel sithik sel. Itu cok meneng cok. Ijo. Lah iki utang duit. Haha. Doyone ya Allah. Panganane apa aku ya Allah ya Allah. Tahu empuk. Ini dulur briketnya manual dulur, Pantai ora nganggo pijetan ngono ya, Mas? Bu Mas, Mas. Iki Klik, Mas. Oh, rasa dipijet wis mlebu dhewe. Oh. Ini Mas. Rambah lho. Mantap. Mantap. Jaminan. Itu tukang ngerak lur. Oh. Piye, Mat? Loading. Wes. Mosok ngene tok. Iku dodol jebol. Ora tak ngono kes, ora tunggunge. Umur 20 tahun. Bakal apa iku? Ora dong. Ya, Dulur. Anu apa keran? Oh, sudah tepuk keran. Sudah tepuk keran, di keran gas beda. Suwe lah enak iku. Paris iki jan iki. Digo brewok wingi apa lah? Digo bewak setetel kabeh no terus bubrah iki. Cangkelen iki. Heh? Iya. Lek dhewe. Maksudku lu meeting nganggo dhuwure Sabtu mang iki kok. Baik. Bawan gana aja. Yo.
Ada iki. Tak go nang ngarepe kok. Apa nih? Iki lenarane dulur. Iki tanggapan nang koncone dhewe. Iki dibuka ta? Kae nganteni ae. Layah-layah. Alah nganteni alah. Kae mriki nah. Ini kurang wong. Anu, pin lock. Iki singgil. Mundur dikit. Tawat saya. Dhuwur. Iki dulur modal bake kang ngene iki. Sak red sepur. Pinlok. Pinlok. Ayo kula, jeng aku lho. Mati ngono. Iki ngenteni video dunggae nggo. Segera upload. Entar boleh. Tak nek ngono gak dilei. Tak warne adan kae. Spikone dulur. Ning plastik karan gowo paling. Tak sundak ngene kabeh. Plastik karan. Heeh. Lah kok iso kurang ya? Kasuk iki kene lho, Cuk. Kadung. Kurang sih tak jen. Kurang sitok dulur. Oh iki dulur. Janjine piye? Piye? Kene lho, Nyok. Aja engko rapi no. Nang menali piye? Ayammu petuk. Kacau mantu titang leno kok. Lena. Kena. Kesel Mas. Kasir. Karen sih. Ojo. Saya tongong ngarep ya. Malioboro X9.